Aja wae re. Ono mangan iki lho. Sampur kok gak ketang-ketang temenan. Cah elek no. Cah elek no, huwe. Elek iku elek. Huwe iku lho. Lapo kok epo-epo? Lapo kok epo-epo lapo? Kowe ngono. Lapo aku? Foto ae. Sing moto sapa? Kowe. Aku ra moto, aku video. Ngono ya. Di viral napa iku? Lho, kepi. Kan gerbangnya tak gembok ra. Heeh. Parkir mobil ya. Lah terus? Tak niki tak gembok niki kucine tak Kayak ngono. Lanang-lanang kan balik. Ora anak ibu umur. Ono mirip kok anak. Lah iki kunci gerbang. Nggih, kan ono anune. Heeh. Nggih. Ora tendaske malah ya. Ngono. Nggih. Iki parkir mobil. Lah kepe ngalor, Mas. Nggih. Hati-hati yo. Nggih. Mirip kok anak. Persis jauh ya. Ada mirip ya. Ini gak mirip. Foto. Hah? Jangan celana ronde iratnya. Berarti kalau kan ada di dalam mati. Aku ke pasar. Hah? Jadi aku ke pasar. Yo aku kan nek kene libure kan bojo aku terus gitu. Bojo aku terus. Wes. Wes, pun. Iya, bukan. Aku yang mangan di lapangan mangan. Kan dok kono. Sing iki kowe kan dok terus tak akan mau pijer. Waduh aku. Ora ganteng kayak ku aja. Waduh. Kowe ora ganteng aja kakean action. Ora ganteng kakean lai. Ganteng yo marem sing ngerti. Bapak di murah jodoh. Hah? Kita udah jodoh ada jodoh pada. Segelem sapa lah, ora rong gelem karo Arya. Di padang Demak deh itu. Dagangannya api-api. Sebelumnya ada yang kene. Ya, kowe. Kamu lagi. Kan jabab bagi. Ana pengajian. Mbok. Dikadane pengajian apa? Kita mana lu komen apa? Lagu sidam lho. Anu gadul bisa lho no. Melu tekan kono. Di Pasuruan ke sidam. Mbok. Akame mbok salah. Isin tak aku. Mah. Wananya foto wae. Dik. Dik dhuwit iku lho matur nuwun Mbak Linda ngono. Wong dik dhuwit ra muni matur nuwun. Iya weh. Aku karo ndonga. Alhamdulillah. Ayo ya. Kedin aku. Foto ae. Apa, Mbak? Mau? Foto. Diriku kupuja. Mau? Nomor soal kok deh. Betul nonton telas e? Ono kuncine, Bu. Ono.
Lurus sing ana nduk kliwatan mbok piye. Nggih ya. Ana cilik-cilik. Ayo. Sik tarik kilo belanja dulu. Belanja dulu, Dek. Ayo. Mondok apa nih? Tempe. Jamur oke dah no. Jamur tiram. Adanya jamur tiram. Nggih. Masak sing niwon ana. Raro anane sing biasa nggih. Mobil. Ini loh udah bayar dulu kan. Sabar, Dek ya. Sayang. Potong. Rong ewu karo 4, 6, 7, 8. 8.000. Bocah ganteng kok ngono ya, Cah. Ayo. Beri tanda merah, nana. Dia yang ku cinta, dia yang aku puja.